Aparat kepolisian kasil nyepeng pelaku ingkang mejahi sunggaling siswa ing Semarang kanthi tatutu Jepang ing badanipun. Salebeting macemengan menika, polisi kasil ngamanaken pelaku kanthi barang bukti gaman ingkang dipun ginakaken kangge mejahi korban. Pelaku asmanipun Bagus Aditya alias Ucil, 21 taun, warga Kuningan, Semarang. Kasil dipun amanaken sasampunipun mejahi Dian Fakih Putra, 16 tahun, warga Srondol Kulon, Semarang ing wewengkon Pompotoyo Kuningan, Semarang Utara. Prastawa menika kadadosan awit wonten ing keker antawisipun kelompok korban ingkang cacahipun udakawis 8 tiyang kaliyan rumaja warga Kampung Baru Tikung. Pelaku ingkang ewa semanten nembe sare kagugah saksamunipun mireng wonten keker ing ngajeng griyanipun. Pelaku ugi nyobi nakenaken saperangan kancanipun. Saksamunipun pikantuk biawara menawi kampungipun dipun nuruk dening kelompok korban, pelaku ingkang padinten minangka security ing wewengkon Tanjung Emas lajeng mendhet gaman lan madosi tiang-tiang ingkang ngluruk. Eman kagem korban Dian Fakih Putra nalika nyobi mlayu sareng kancanipun montor ingkang dipun titih. Moko pelaku ingkang duka lajeng nujup korban ambal kaping kalih. Saksamunipun nujup korban, pelaku ugi lajeng wangsul ing griya. Pontene korban lajeng dipun tulung dening kanca kancanipun ingkang dipun beto tumuju rumah sakit, ananging nyawanipun boten saged tinulung. Dan bangun tidur dan saya nangis, saya tahu langsung saya spontan ambil saja. Saya mengejar korban sampai jembatan, terus korban mau naik motor, saya sabet, Pak. Dan kami juga dari Polsek Semarang Utara sama-sama di sana untuk mencari, mengolah TKP dan lain sebagainya, sehingga pada saat malam itu kita adakan gelar secara kecil-kecilan di sini, sehingga dari gelar itu menemukan semacam titik terang, sehingga akhirnya perjalanan daripada penanganan perkara ini kurang lebih jam 09.15 besok paginya ini tersangka sudah bisa kita amankan. Kecil pelaku, polisi ugi ngamanaken montor kagunganipun korban sarta gaman ingkang dipun ginakaken pelaku kangge nujup korban. Kangge nanggel jawabaken tumindakipun, pelaku pun ciret pasal 3 gangsal setunggal lan pasal perlindungan anak kanthi ancaman hukuman paling dangu seumur hidup. Yeni Nugroho, Semarang TV.